Sari pun kadang-kadang pagi ban campur sari mades di musik yang sopan saking karang bangun mate sekarang anyar yang dipun pandegani Adimas Wibowo Jambul kebareng dere mangi bagi hajat ngangwin nunggu panjenengan ibu suhat misa keluarga datan kantun makaryo sinaringan pandoyo production sopan merwekani panggi hatur skor panglipur Ira Artapura karang pandan karang anyar asyik. Dewe kempleng o Mas Oki kuwi. Kuwi iki perantauan asine iki. Perantauan. Perantauan ning dina iki saged gabung kanca-kanca Mades di musik. Betek-beteke ya. Nyengkuyung kanca Mades di ning berjalan ya Mas ya. Waduh, mesti anu solasi. Solasimu kaya kabel disolasi. Iya. Nggih, pripun menika Mas? Dira sowan ing sang nika ngemban dawuh Ibu Hatmi sak keluarga ya Nduk ya. Wonten ing koripan mate sekarang anyar radicara ngunduh mantu Mas Bagus Agus Budi Santoso ingkang sampun kalampan dawuh kalian Mbak Aprilia Ratnaningsih. Ndherek ndedonga saestu mugi anggenipun badhe ngebyur lumbaning ubrayan agung. Saestu ingkang dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem, keluarga ingkang bahagia fit dunia wal akhirat. Keluarga sing bahagia sakinah mawaddah warohmah. Inggal pikantuk momongan ikang soleh lan solekah ya Mas. Dira saderengipun atur panglipur monggo panjenengan muluk salam rumiyin atur kawilujengan kunjuk para tamu. Nggih, saderengipun dalem aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken lujeng siang ya Mas, dumateng para tamu ingkang kinurmatan, lujeng mirsani sami dangetaken kula sak rencang. Camber Sari Madesti Mijil saking pundi Mas? Karang Bangun. Karang Bangun pimpinane sinten? Jambul. Engkang pundi? Niki. Sing rambut. Oh, sik nyaron iki. Sinten? Iki apa kae? Kok ganti to? Kae nek keputih ngene. Putihmu selamat tiket salair ya ireng ini iki kok. Oh ya Allah, kan. Jeh, menika pangambyang besan saking pundi Mas? Tunggul Rejo. Tunggul Rejo. Tunggul Rejo iki kono kok sak wilayah gone Mas Tolet, gone Mas Roto. Kalih masjid nika pundi, Bu? Bener teneng masjid kok mbok takokke ora. Wong kok ya. Kowe aja polah-polah ya Nduk ya. Sikilmu natu. Ora ya wis. Lah ya iki matur nuwun kanggo Mas. Apa nggih sik nulungi aku? Sing nulungi Mas Ajit. Mas Ajit dipiye? Jare karep bernyanyi. Oh iya, Mas Ajit marmur wis ditambani, dilapi lah iya kok. Penyanyi kok petakilan salto nek ra kowe ra. Lah iya. Atur panglipur sawetawis ya Dik Irang nggih, sing jumbu swasana kanca-kanca Madesti Musik. Jumantono aman nggih, Bu nggih? Aman. Sehat sedaya nggih? Sehat. Alhamdulillah. Nggih, muga-muga sedaya pinaringan sehat, rezekine lumintu. Amin. Amin. Nyambut gawe. Iki ndang sirna ya Mas. Apa Covid? Wis ora enek, sing enek ning rumah sakit ngendikane Pak Bupati. Mangga. Yo, nem ya Mas ya. Yo Mas Mudin, yo nyambut gawe. Kacamatane po keri. Kok ora kacamata? Iya. Ora roh tulisan ku. Nah iya. Suara mapek pian. Urung muni yo. Tak kira wis. Wujudé namung alit gondal kaget ngapunten gandul opo pokoke mapan ing tali
agemane para putri anting anting cengkeping tipu sono. Sampun mas. Sing cendek kowe wong yo gur cilik kok. Lah iya. Madesti. Madesti. Anteng ya. Nyanyi. Iya. Okay. Nyanyi kok ora salto. Heeh. Ora usah apa-apa manut sliramu. Selamat iki. Elah ngger. Ora ngono aku suwe ra krungu suarane Slamet iki kangen ya. Kok bar iki ku Mas Slamet bawa. Iya, bawa ya, Mas. Wis tuwake ku mari nganggo anting-anting barang. Lah iya ketoke ya nyanyar ketoke. Lah iya ku madhes to entuk ingon-ingon kaya ngono ya. Lah iya kuwi pesugiane ya kuwi kok wis. Lah iya. Monggo. Hi papunga thank you.
Mas Agus Budi Santoso. Panjenengane seorang teknisi, Dik. Teknisi. Nggih. Dadi nek bangsa dandan apa-apa panjenengan iki pinter. Pinter, nggih. Ayo nek gur dandan iki garwa wae gampang mung urusane Mas Agus Budi Santoso. Saya yakin Mas Budi nanti akan menjadi seorang imam yang baik buat keluarganya. Amin. Menjadi seorang pemimpin di dalam keluarganya. Amin. Menjadi seorang contoh yang bagus buat keluarga tercinta. Ya. Mudah-mudahan untuk kedepannya Mas Budi juga Mbak Rat Aprilia Ratnaningsih selalu diberikan kebahagiaan, bahagia, saling mengasihi, saling menyayangi dan saling membahagiakan dan tentunya saling mensurgakan. Amin ya Allah. Kayak kowe karo bojomu ya, Mas. Karo kowe. Ora aku to, lali. Ipo bunga Gon kanca-kanca Made Timutik sampun kaaturaken Dewi Sanjaya marang Adiantara. Pasugatan kanca-kanca Sinoman sampun kepareng ngatur pasugatan wujude bu dedaharan. Nggih. Pak Polo katuran jumeneng, Pak Polo. Monggo sing niki to, Mas. Nggih, leres. Lah kalih satpame niku Mas. Mboten apa-apa masalah nyanyi iki ibu iki pun pirsa bapake karep menane. Monggo Bapak pripun? Nggih. Ya, Pak Polo niki senes satpam. Sat bendahara. Bendahara. Lah iya nek bendaharane sik ngene. Bendaharane ngene ya. Bendahara. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih Bu, Pak. Alhamdulillah rezeki lancar. Lagune titip bae. Oh, titip mawon. Nggih napa, Pak? Ora usah nyanyi. Oh, mboten nyanyi. Oke, ora swarane ora penak. Oh, mboten penak suarane. Kula wakili, kula wakili. Napa, Bu, lagune? Ibu lagu napa? Oh, nyarah. Nyarah niku, Mas. Matur sembah nuwun, Pak Polo. Matur sembah nuwun. Iya, tak ngerti dhewe to, Pak Polo, kono ki biyane lumo tenan. Oh, tenan lumo. Ngene iki to, Mas. Marah-marahi kancane Meri. Marahi ngopo? Meri pengen nyawer ngono. Oh, Meri. Kowe iki ngomongke apa njaluk ngene. Dawuh napa menika, Pak Polo, lagunipun? Oh, nderek. Sing gayeng napa sing alus, Bu? Gayeng. Contone napa niki? Contone. Ayo. Losdol ya. Kok ya, wis losdol. Niku Mas Adi. Ibu. Mas Adi. Nun. Mas Adi. Nun. Langkung prayogi Pak Bayan riyin. Oh, Pak Bayan. Oh, Pak Bayan. Pak Bayan. Pak Bayan. Pak Bayan Ardianto. Pak Bayan Ardianto. Lenggahipun. Niki, mesti niki. Niki. Ya, ya ta, ya ta. Mewakili Pak Polo, saestu. Niki nyuwun saestu, Pak. Monggo, Pak, nyanyi.
Oh nek mboten nyanyi nyawer nggih mboten apa-apa. Eh malah ngemis. Ora belajare titip ngono lho Mas. Lah yo aku darah yadi padahal geger. Nggih, napa Bu lagune? Oh penyara. Sing penting gayeng. Nggih. Sragenan. Diparingi gelo ya Mas. Iya.